sebab kula jenengan duwe penjangka cita-cita pengen mlebu swarga, ikhtiar bahas kepripun iso mbangun tresna tekan swarga. Mesti iso napa mboten? Mesti saged napa mboten? Mesti saged napa mboten? Dereng karuan. Lah wong nabi mawon kathah sing mboten saged mbeta garwane tekan swarga. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Contoh Nabi sinten? Nabi Nuh alaihissalam. Pinten tahun anggene dakwah? Pinten? Dipun ngendikaken 800 tahun, Mbah. 800 tahun ajak wong-wong nyembah Gusti Allah, 800 tahun ngejak wong mlebu swarga. Bojone mawon mboten ketut. Nggih napa nggih? Enten melih napa mboten nabi sing bojone ora ketut? Enten mboten? Enten mboten? Sinten? Nabi Lut alaihissalam. Kurang piye Nabi Lut sing dakwah awan bengi ngejak kebecikan, awan bengi nahi mungkar supaya masyarakate ora napa? Napa? Napa masyarakate Nabi Lut? Supaya ora pedang-pedangan niku lho. Tapi bojone dhewe mboten ketut. Napa melih kula jenengan sedaya sing pangkate nabi yo kadowan, ulama nggih mboten namung tiyang biasa. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Tapi kula jenengan sedaya ngeten niki dalam rangka ikhtiar supaya kula jenengan sedaya diridhoi Allah Subhanahu wa ta'ala. Lek boten saged mlebu swarga, minimal kula jenengan sedaya inggih menika nindakaken dawuh Gusti Allah, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nah.